Iya, dibawani Raden Arya ngono kae. Ditakne nah sing pasukan joget wis siap ki. Wis anak-anak ya pasukan Kae joget. sik go helm ijo kuwi wis wo kae. Oh, tenan ya. Pasukan marinir. Ya monitor ketua. Ah iya. Tor monitor ketua, segone endi ketua? enek kulon ke lho nek golek sego. Kene Mbak, rada ngarep kene Mbak. Nah, aja ning mburi mampu bensin. Nah. Iya. Kayak ngapa? Raden Arya Brakodara Nah, ini ditiru Dira Safia ditiru vokale Mbak Eka wis cetha. Iki sinaune apa jenenge tutoriale ben duwe swara kaya ngono kuwi gampang. Iku pripun, Mas? Nek esuk kowe neng sawah. kok ning sawah pripun niku Neng sawah terus kaya ono to sing memedi sawah ngono kae, sing krumyang-krumyang. Nah, kowe karo bengok-bengok ning kono. Hayo. Ngono kae ku karo bisa manuk karo ngusah manuk engko vokalmu terlatih ngono kuwi. Iya, dadi buanter ngono kuwi. nyata lamun Satria satria jadi pati yen ngandika yen ngandika gereng pindah kontor dasar satria prawira yuk gunungane Senapati wah tonjo ya
Luar biasa tenan. Full